Sesama Purwodyo Bantengan kita luka jahit di wonten kok sewori di wonten mamilon dewi di wonten mamisa putih. Ayo panjang isi nganggur pemantani digoleki ditumpakno bantengan di mana disuruh gede-gede pambukan gede paling benak paling baik disuruh gede babak iwon
Ini kamu posisi kekuatannya gantengan. Ini kamu kasih gendeng. Utawi gendeng kata lahir. Ayo gantengnya dikata mana balik-balikan panggonane. Tapi balik saja sembrono. Tak jalur gendingan war-jawar. Madura Produksi Cakarian. Alhamdulillah Moreawan man reok setia kawan diundang Bapak apa dah? Bapak Pai Santoso. Iku mah ngomong nang aku dah ana ujar-ujare sayang dano PPE. Ya alhamdulillah maneng dah salone tek dhewe gak usah bayar. Yo, Bapak Santoso kok pinter ya. Salone panjenengan penak, Pak. Oh, wis, mari ngene lek aku mantu, Pak. Salone sampean tak jane. Kok ngene iki? Sing ndi wong iki asline niku? Oh, sampean, Pak. Ya Allah, amre oke disawer kabeh. Akise disawer kabeh. Aku ndak apa. Tapi tidak apa-apa Pak, umpamanya aku nyambut gawe dibayar nang jeragane. Ndak usah nyawer aku ndak apa-apa. Lek ndak nyawer Pak panjenengan kebacut. Guyon Pak, guyon. Iki awan Pak yo, awan. Nek ana artis. Seneng-seneng ae sampean. Iki paling ndi biasa yo Pak. Kurine lapangan iki lho Pak. Wah.
sing lemu iku gatelen lek ndek kono, Pak. Jenenge tebu iku dipiyak, Mak. Nah, ini. Dikene golongan. Oh, kok tebak temen banyak. Weh, aku tak kenal. Apaan sing angel? Ndak angel iki. Asli. Sing biasa ndek tebuan iki lho, Bu. Piro iki? Siji, loro, telu, papat. Oh, kok temenan jadi. Ayo weh, tak kenal lo. Sing lemu dhisik. Ayo. Lek kena goyang ini gitu, rasanya koyok ngilur yo pok. Gini. Kamu di soalnya. You tuh ya. Biye, saiki. Waduh wis garing ngono iku. Payu taring. Oh ndak. Oh, boleh wis garing nemen mosok sik payu. Waduh waduh. Iku goyangan gongkong, Pak. Waduh. Ya Allah. Mari ini. Sawi ro kondak. Awakmu saiki garing wedo. Gak bodoh. Wong mari direp kok. Lah iya mari panen. Iya. Apane wong gak nyobas iki lho. Salone nek dhewe. Lah iya. Masih panjang gak dibayar. Boleh ae. Iku goyangan bongkong gak temen iki. Iki goyangan sing. Bu. Asli lah. Ini ada bapak. Asli apa? Susune Pak. Lagi ngomong. Ini kepian roteng iki. Iki dene apa, Lho? Iki jenenge ndane sampe. Apa saya? Gamas, gamas gendut. Siram. Apa? Bilangnya kok entek dong. Entek Mas, saya enggak tahu tanggapan. Pirang dino enggak tanggapan dong. Saulan bilang entek. Apa maknanya sakit tuh takokno. Dokor. Ganti takokno ayo. Jol, duduk ngono Jol. Dokor. Sabene tuku bebek Jol. Oh gratis. Begitu di Jol ke Pak Rei sini Jol. Pilih nama sama di sana. Sana ku tangan. Yo. Juliana. Asli Pino. Alamat rumahnya dulu. Kencang yang sama. Ini dong ya. Kencang yang sama. Kalau tidak pasang. Pegawaiannya apa dulu? Tandur Mas baru saja. Lihat. Tuh. Aduh wis mari tandur kabeh. Tuh Tuh. Dikekek itu. Melo kana tuh. Satu jangan. Satu ngono. Yo, aduh pengen mari metu. Aduh tuh. Satu jangan. Ini. Wah iki baru koncone satu kok iki.
kulite rokok sing dikenal. Buku sing kok gila sih, Mas. Ya Allah. Ya Allah. Nah iki tepak kan. Tepaknya sing sopet. Atau lari. Apa lari sob? Aduh. Ya Allah maneh. Susu. Apa sesuatu Mas? Aduh. Kok cilik sih? Aduh sampe si are saya. Are apa sih? Bolong-bolong ane wong gendeng. Nek kemana sampe sini? Iku Mas. Ya. Siapa? Awan tok. Awak tok. Iya. Awak tok sapa ya? Ya mbok sapa? Alot. Oh, jenenge Panalon. Pegawaiannya apa, Dok? Tukang Mas. Tukang apa sayang? Tukang batak. Kayak ini iki potongan itu tukang batak. Pegawaiannya, Dok? Aku lah. Heeh. Lah ya iku sing kasihku. Apa sayang? Tukang. Tukang. Kamu cinta sama? Cinta. 12. Rumahnya ini, Dok. Aku lah, Mas. Iya, sayang. Kenceng Mas Joko. Mas, aja apa tuh kayak tetangga ngaret. Kembali. Emang gak enak ini? Ya boleh goyangi ya bos. Goyangi. Hukum digoyang. Ya bos. Ayo. Ayo joget. Mosok wong Banyuwangi koyo ngene rek. Iki Banyuwangi kawin. Kok kawin lho. Tak kira asli rene. Seksi aku, Mas. Mau nemen seksine sayang. Seksi. Iya. Seksi saya gak disawer. Ya kali ini disawer menang lho, itu gak ana bedil iki. Tak jangan ae, Mas. Lah iki asli, Bu, Pak. Asli teko Banyuwangi. Temen iki. Iki kancane Ratnatika. Tanggapan bendino, delok gelangi. Tanggapan bedina. Gelangi asli iki, Bu. Ada kiri. Asli apa ngono? Apa? Sepin. Bukan hati kapten iki. Pancene ya mosok Mas kuning iki koyo ngono. Lah, jenenge Mas Enom. Aduh. Tangan kan Mas Tuwe. Iya, pancene aku baju putu. Walah Mas nyari aku arep, Mas. Gak ada kan lo? Terus. Ini. Ya Mas Joko. Boleh wong Banyuwangi dikajokno koyo ngene ae katelen. Lah, ini wong laris. Apaan sing laris? Dodolan. Dodolan opo? Pentol. Pentol opo? Pentol silang. Mosok wong Banyuwangi dodolan dino rek. Sebagai profesi. Oh, profesi. Enggak apa-apa sing penting halal ya. Iya. Tok ini nemu di sini. Parah. Oleh kene bojo. Mana nih rek kudu gawe. Pasti kan
bercanda sih. Asu. Kayak kenal sama di sini. Aku piara Mas. Iya, pegawaiannya apa? Pegawaianku ah. Heeh. Ikut Main Dendi. sialin. Lah kok dicari? Berarti awakmu yo. Apa? Sing baca Pak Sampur iku. Sampur sapa kain dia. Iya main ndi kok? Kabar wae sampe. Awakmu yo. Iya, bela botol udah sih. Keduduran. Oh, eblas. Pak So, pedok ini. Arab sampe. Hah? Loh, wedok temen. Weh, apane sing ini? Loh. Wedok temen iki. No. Lu kono. Ora kok sering ngrungu to. Iya paling. Kita ya. Lek bengi sering ngono lho, Pak. Oh iya. Nek kebuan iku. Iya, belok kula ya kula. Wedi apa, Pak? Wah, wedi bangun. Kain apa yang kecilan lho. Iya, ih. Oh ngawur. Ya Allah. Loh, kancane Sima. Lah kok kenal men? Iki kancane satu bareng iki lho. Tuh. Aduh, satu mono ngalor kok. Aduh kok kepiye satu. Gua opo yo? Apa? Ini nih gue ngapain? Banyak bocor. Indo, Iya. soalnya waktu ini wis namun buri Indo. Koncone jajan di jero dulu kabeh. Mari nek ndek buri si ono maneh sing ngerti nyambut gawe. Iya, Mas. Ayo dipilih lagu apa sing enak dong. Apa ya? Ayo Shirley sing nyanyi. Apa? Oh waktu. Enggak masalah. Cuma nyanyi gak iso nyanyi.
happy so happy. Saking keluarga besar yang setia kawan pagelaran ingkang angka 5. Ayam genduk sing ayayu barisane difoto maneh. Bali-bali nang panggonane nggih diganti Ari Rampak Barong Samboyo setia kawan. Yo.